Napa pelak slindro? Napa barang? Ngincang ke alis. Napa? Sesideman? Hah? Napa slindro? Napa ngukur napa niku? Nggih mangga. Pangur. Mingkar mingkur ring ukara Ya. Hakarana karenan marti Niki anu lho, sini Mbak Tumbuk. Dalem. Niki kuliahe jenengan tak ngerti jurusane napa? Niki jenengan tekse kuliah, Mbak. Oh, Maya. Niki aku gak genah. 我是上一大学的学生，知道吗？ Niki aku gak genah. 明白不明白？都不懂。 Oh, kowe jarane buta lho jane. Buta ya ben kaya kanan. Bahasa Mandarin. Niki namanya bahasa Mandarin. Mandarin tak genah aku kok. Kuliahnya jurusan bahasa Mandarin. Bahasa Mandarin. Nek kono Mandarin aku mandoklek kok. Masa aku. Iya Mbak Krista. Sinawang res mining kita sinupa sinu karta. Aku anggar pentas mesti untuk WA tekan Pak Haji mesti. Sugeng dalu pas dalan ninggal katresnan matur suwun. Sampun Pak Haji. Wong sesuk rong bengi yo ning macanan dadak WA. Ya sok priparan. Iya. Ya, lanjut. Mreh Kratarta pakar tining ngilmu Mas Nanang barang nyapong jek. Niki kula nyimak saking griya. Nyimak. Ya. kang tumrap ning tanah Jawa. Yuk, terakhir bareng. Bareng. 1, 2, yuk monggo. Agama ageme aji Agama ageme ngaji. Yo, napa yo sing langgam sing berdua sing kompak napa monggo? Borong. Mas Akbar nyuwun napa? Kan ngomong cek ya ini ndang nyuwun apa kono. Apa ya? Wis ngomong enek Mas Slamet lho. Aku gaene tekoni wong wedok iki jam yah mene nyuwun ora. Gak wong kesel-kesel. Masih nyuwun Biasane maaf. niku sing nakoni sinten, Mas? Lah, wis ora arep tak bahas. Ora ngopo. Ojo tak kowe. Sing lekoni nggih bupar niku lho. Maksudnya nyuwun latihan mboten Mas, kapan latihane ngoten lho. Aku nak kesel ya tak tinggal turu ae nyapa kok. Anu apa ya? Liwung.
Liwung kawak. Kawak. Mbok sing gaul sithik. Golek sing gaul-gaul Buku iki Mas. isine iki satusan punjul lho, Mas. Oh, Isine kok sing anyar ya, Liwung. sing anyar. Sing anyar anu, apa ya? Cinta sampai mati. Nek sing anyar iki paling ora ya ular kambang lah. Agama. Wi ya kawak wi Mas. Apa enak ya? Cinta sampai mati. Wi sak barak aku barane Kang Bandi, barane Kang Sipan, sama kuwi. Napa wis manut wae, manut. Jeh wuyung mawon. Wuyung. Yo ki apik iki. Wuyung. Langsung buka celuk mawon Mbak Yayi. Saking rebab mawon. Oh, saking rebab. Mas Aryo. Nah. Coba kaya ngapa rebab. Ayo ya. Ayo. Ayo ya. Ayo ya. Ayo. Sama ini lho. Ini lho. Jepit. Nggih kula kintunaken ingkang taksih memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media sampun dipun kancani melek ngaturaken panuwun. Heeh. Iya. Yuk dilanjut. Katur para pamirsa ingkang taksih nenggani wonten ing lokasi sageta manjing karenaning penggalih langgam uyung-uyung. Yuk Mbak Yayi dan Mbak Rizka. Yuk ditelaske.
Nek Mbak Krisdan itu kelahiran tahun pinten Mbak jenengan? Tak sama. Kelahiran 98. Oh, 2 tahun di atas Alah, saya. ada Mbak Krisda, wajahnya itu sendu. Ayo. Sendu. Lah kono kok sendon terus. Sendu. Ya. Struktur. Nyawang terus struktur ya. Berarti anu nggih, Mbak, nyun sewu. Pun lulus nggih. Anu dipegang iki ya. Aku enggak pernah jumpa. Sampun. Oh, sampun. Nggih. Pendidikan terakhir Pendidikan terakhir kula SMP. SMP. Iya. Tenan ndak? Nggih. Mboten napa-napa. Mboten ini Mbak Tumpuk niku malah napa kae? Pendidikan terakhir napa? Aku S3. Nggih, aku S3. Ngono yo diomong itu ya kok iso enggak aku nak ora tak kei kok. Sing gurine Mbah Badi sapa ta Mbak Tumpuk? Helen Sing gurine Mbah Badi sinten niku? putrane juragan mau. Oh. Nggih ta. Kan kene kok kaya pelok. Aku pelok. Yo, anu, Mbak Dwi, Mbak Pesek jumeneng gede. Wis ndak usah sepot. Wis isu-isukan. Nggih isu-isuan. Tombo moto, tombo melek kata tombo moto. Wis dino-dino. Mbak Dwi menika pun putra. Mbak Tumpuk. Pun putra setunggal. Nek Mbak Sri Pesek niku OTW. Badhe nikah. Terus jalanan. Badhe nikah. Dan luar biasa. Iya jumeneng. Target lulus tahun piro Mbak Sri? Tahun ini. Iya. Penciptaan ya. Nggih. Ya. Ewangono ta. Nek Mbak Tumpuk niku kuliahe hukum. Napa niku? Hukum karma. Coba hukum karma. Lah aku dhisik nang njukuk komputer lho. Nah, jupuk komputer, bengi jupuk komputer isuke Tok iki to Mas. Lah kok sempene? Lah kecekel iki. Mboten niku Maling ya setare nang nggonmu ngono gak sak. mboten hukum tenan niku. Kalih kula niku saangkatan sak leting Mbak Tumpuk niku kuliah hukum. Mula pasal-pasal apal. Apal kula. Pasal 411 itu tentang perselingkuhan hukuman 9 bulan. Nah, Lho rumono. Ini roh. lah sing tak apali ya perselingkuhan itu tok. Jar apik. Moh Aku ra melu-melu. moh nak salah seneni polisi aku. Enggak niku anu sing kula apali niku tok. Yo, napa sing berdua kira-kira kompak Musik ngono? apa ini? Mungkin musik ora apa-apa musik. Iya musiknya, yo musik. Musik penak. Napa niki? Dikasih? Ada di lumut. Lestari. Oke. Ben Lestari Widodo. Lestantun nggih. Widodo. Ben Lestari. Pabrik gula angkat. Ibra yo. Tapi kok wani karo wong tuwek. Pananono. Kok wani men karo mbake. Lah iya. Kowe kerjane pabrik lho, cuma macam-macam. Perusahaan. Dungane Mbak Sipan nggo perusahaane bangkrut. Ben Rasido, ben balik Dungane mandi lho iku. Jadi masih bangun. Bendang melu tanggapan kene ae rasa rono-rono. Kuwi to. Tekan Kalimantan akhir-akhir kae. Kok datang PLN kok disingkat. Renek teme. Malah parah ya. Malah. Ampun derek menika. Pun. Yo.
Ya, terima kasih. Terakhir ya Mbak Tumbo. Si Mbak Jenko. Semenang. Musuh iki, musuh. Pai-pai. Denko karo Matumpuk. Iki besti. Ngadeg. Yuk, napa Mbak? Anu, sing sigrak wae, sigrak. Duet. Oh, duit. Duet Mas Hero ngadeg. 1 2 3, cepet. Iya. lagi ganyang. Duit napa yo? Heeh. Gamelannya Mas ya? Monggo. Mantan-mantanan aja. Mantan-mantanan aja. Apa kalau apal lo? Bikin aneh Iya. hidupnya sowan ini kabeh. Sisa tak ngomong Ipan. Sapa ku jenenge Burhan bedul buar. Nyapa? Nguyuh kok kabeh begocal-gocalan tuh jan. Oke ayo cah. Mbok ngono kuwi aku dijak. Iki lho. Tak fotokno. Saya kira tak cekeli. Gak. Mbak Deni pernah di Ngawi ki ya dulu. Ngawine pundi? Ngawine nanti. Ora mesti. Lho, Gak ngerti. tenan Mbak Jere sama di sana ngawine nanti. Ngawi yo Karangjati. Ngawine nang Karangjati. Ngawine nek Karangjati. Oh. Ora ngawin aku kok. Astagfirullah. Ngawi senengane Deni iki. Senenge Denison. Denison? Baru cerita sih. Aku dingi baru ngowincer wong beneran Mas. Siapa? Sapa-sapa diincer. Lha iya. Monggo ayo Astabrata. Yo. Sik. Wah, yo. Wis siap aku. Aja Sopo sing ngajeng wong murah-murahan. Aku pengen mung kocok-kocokan. Syukur ngake njur gelap dibacoke terus pacar-pacaran.
murah-murahan aku pengen mung kanca-kancaman syukur kake njur gelem-geleman dibacutke terus pacar-pacaran yo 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 Daniel didum caca kanca-kanca dua piye palamu iki kok sing tak dum sing tak pek dhewe Lah kuwi kancane didumi rokok, lah aku didumi apa, Mas? apa ya masa rokok sing bakune ning jaba Kuwi lho, Mas. Pembasmi sinden kuwi lho. wah itu makasih Mbak Jenko Nggih, sami-sami. iya ya jadi merek sing dirokok dalam yo dirokok yogo. Lah, saling berbagi Mas ya. Saling berbagi. Berarti wong wedok sing tau Kawes ndak sih toh. Mbak tumpuk. Jadi pripun Mas? Tidak kerasa sudah hampir jam 3. Oh ngaten. Ada pepatah mengatakan keripik gedang, keripik telo. Sithik edang, watone rontok. Nggih. Besok bertemu lagi ta? Nggih. Besok ning Ngapunten lho Mas, nenten kelepatane buke kula malah keluwian jenengan iki. Nggih. Pomo 100 jenengan. Klatur duga berarti. Mboten. Nggih, besok bertemu sok lakone apik. Nggih, wis anggeni. Wahyu katentreman. Sesasi kok wis anggeni. Loh. Meh rahino semubang yuang aruna kahatine taraning anggora apuh sabdaning ukila Tak ganti aku. ring kami korok kaketar ginitung anehingkum lir sing bini panco aduh Bathara Gung kang amurwa bumi mugi kaparana
Hyuwang Suksmana mangadi luwih payumana marang panjenengan ingsun sumrambahe marang para warga Gung ingkang mapan ana ing negara Ndwarawati. Lamun ora sisip kang dadi pandulune nata ing Ndwarawati iki kaya prapane adiku Panenggak Pandhawa Siwerkudara Yawejasena kang sarimbit kelawan panengah Pandhawa si Arjuna ya Janaka. Pakudara padha becik sak tekane si Adi. Jlitheng tresna kakangku iya. Ndak kira kaya ora kurang kepenak anggonku marak sibo mapan ana ing negara Ndwarawati. Pangabektiku basaku katurut Jlitheng tresna kakangku. Ya wis ndak tampa ora liwat pangestunipun kakangku Manduka Yayi Werkudara. Ndak tampa ndak petek ana dada muga amimbana kasantosan. Duh Koko Prabu sembah pangabekti kula unjuk sandhap padha paduka Sang Prabu Kresna. Ya Dimas. Wis ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang tumrapa Yayi Dananjaya. Kula tampi asta kalih kula pundhing mestaka katancang ing rikma mugi andayanana jimat paripik. Njanur gunung kadingaren. Yayi Werkudara sarimbit kelawan Yayi Panengah. Prapta ana ing negara Ndwarawati lamun ana babakan mbok menawa ana babakan kang perlu rinumpaka Maringgal Wedarna mbok menawa ana ruwet pun kakang bisa melu-melu ngodari mbok menawa ana pepeteng pun kakang bisa melu-melu hamadangake Jlitheng ya kakangku Kresna negara Ngindraprastha ya negara Ngamarta ing Ripalungguhan iki lagi kalimput lagi ing swasana kingkin. Apa sing nyebabake perkara mengkono Dimas? Mergo ing dina iki negara Ngamarta kelangan punakawan. Sing ilang punakawan ora ana liya kejaba mung Petruk kantong bolong. Kamangka Pandhawa ngrumangsani. Pandhawa isa urip mulya merga disengkuyung karo para punakawan. Para Pandhawa bisa keceh Raja Brana. Anyakrawati ambau denda merga ana punakawan sing ngamping-ngamping ana sakiwa lan tengene. Mula kalamun punakawan ilang senadyan sing ilang mung Petruk kantong bolong mesti andadekake goreh rongeh atine para Pandhawa. Mula Jlitheng tresna kakangku panjenenganmu sing dadi titise Sang Hyang Wisnu, ratu kang kesdik ing paningal, ratu kang waskita ing pangesti. Wis ngerti sadurunge winarah mbok menawa bisa melu uyung-uyung anyeng kuyung. Ora kitang seklimah rong klimah mbok menawa bisa dadi titik temu padaning lelakon.
Yayi Prabu Hayuwa Sungkaweng Tyas punika Koko Prabu Mandura ingkang kepareng rawuh wonten ing Prajanegara Dwaramati sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu perkara bage binage tinemu mburi Kresna lho. Koko Prabu ngendika kados mekaten kanthi dasar menapa kanthi wewaton menapa ngene ya Yayi. Sekawen iki maupun Kakang Tetindha Tilik Kayuwanan mapan ana ing negara Ngastina. Merga nampa undangan, nampa nawala, nampa kintaka saka Yayi Prabu Duryudana. Yayi Prabu Duryudana ngandharake rong perkara sing ndadeki ribet. Kang sarta ruweting penggalih. Yo sepisan ana ratu anyaran kang mapan ana ing Loji Tengara sing jenenge Prabu Tongtongsot Bilgedwel Beh angka 2. Angka 2 Yayi Duryudana ngimpi kalamun negara Ngastina ketrajan wujude banjir bandang. Lah kok pirembugan durung rampung ana babak anglayone jujul Anusuli. Dengane abdimu ya kuwi Anoman kang ngaku jenenge Resi Mayangkara. Anoman ngaku jenenge Resi Mayangkara tur to ngaku pujangga agung saka negara Loji Tengara. Kongkonane ratu anyaran sing jenenge Prabu Tongtongsot Bilgedwel Beh. Lah kok Kresna Anoman diutus Prabu Tongtongsot Bilgedwel Beh bakal nyilih dampar ke Prabu Negara Ngastina kang mratelake bakal jongkeng kawibawane Yayi Ngastina Prabu Duryudana. Satemah dredah munggah panca bakal perang ing antaraning Kurawa kelawan Anoman. Anoman bisa ngalahke kridane para Kurawa. Aku maju Anoman mlayu. Nak tututi mapan ana ing negara Loji Tengara. Ndak pethuki wujude ratu anyar Katana sing jenenge Prabu Tongtongsot Bilgedwel Beh. Bareng tak tibani wujude gaman ana daya pangaribawa. Karya wangsit pindha kumbang ajab ing tawang ora teges Prabu Tongtongsot Bilgedwel Beh kuwi angkuh nanging pancene lagi weruh mula aku mitambuh sapa Brahmana kang nedeng rawuh. Kula pendeta kleyang kabur kanginan. Nami kula pun Begawan Sumabawuk. Omahmu ning ndi? Omah kula pun kadol. Omah kok nganti kadol nggo apa? Nggih ngopeni gendaan kula. Lho wis tuwek barang kok gendaan. Anakmu ning ndi? Kula pun mboten gadah putra. Anak pun minggat kabeh, bojo nggih pun ninggati kula. Omah kadol domongi oek. Lah terus perlumu prapta ana ing negara kula Loji Tengara iki duwe perlu apa? Panembahan. Kula kepengin sisa-sisaning urip kula. Kula ginakaken, kula sramakaken kagem kinarya kabecikan kang sarta tumindak utama.
Mila kula kepengin sanget suwita kang sarta puruhita dumateng jengandika Prabu Tongtong Sedbil Gedwel Beh ratu ingkang kondhang saindenging jagat raya kagungan kasekten ingkang linangkung ibarat tinatah mendat jinara menter pinaku bendal binedil njundil boten kedas papak paluning pandhe sisaning gurindo. Mesti to? Aku ki ratu, kowe ki pendhita, kudune sing puruhita ki aku. Merga sipating pendhita kuwi menungsa sing wis pana babakan panembah jenenge Brahmana kuwi menungsa sing wis mumpuni ing babakan alus kang sarta kasar. Lah kok kowe sing arepe puruhita kok kowe arepe suwita nyang aku. Mesti to, janjane omahmu ki ngendi? Kula pun mboten gadah omah. Dwarawati kae omahe sapa? Edan. Sito kapimindha miyang cucak rawon Anoman Yayi Werkudara ya aku dudu Anoman ning aku Resi Mayangkara pujangga agung negara Loji Tengara Maliya bulus poleng kowe tetep Anoman. Kowe iki wis tuwek kempong berok jambul wanen mlaku ora jejeg yen ora tinuwak nganggo teken. Dadak duwe paentra-entra ngabdi puruhita marang Ratu Anyaran. Ayo balik. Balik ana pertapanmu Kendali Sada rasa melu-melu celeng boloten kebo latengen. Aku pengen jejegake tembung bebener Anoman pengen jejegake tembung kautaman. Uripku sak putuhe tak kurbanake nganggo tembung kabecikan. Wah, kabecikan apa? Kabecikan melu Ratu Angkara murka. Esmunira kamanungsan iya jagat iya dewa ya Bathara kae Ratu Anyaran jejuluke Prabu Tongtong Sedbil Gedwel Beh duweni niat kang kurang prayoga tumrap kawibawan negara Ngastina. Senadyan Kurawa rina wengi duweni gegayuhan kepengin nyirnake para Pandhawa nanging Kurawa kae maksih sedulure Pandhawa. Pandhawa banget-banget anggone tresna marang kadange sepuh ya kuwi para Kurawa. Tegese ora negakake kalamunta negara Ngastina dijongkeng lawan Ratu Anyaran. He Prabu Tongtong iso nadhahi jemparing Raden Arjuna lak gurone bathangmu kuwi.
aku ora panglingi jemparinge bendaraku. Ndara Janaka ya Ndara Arjuna. Jemparing. Kok kowe arep mateni aku ki apa ngerti dodok seleng perkara? Kowe jemparing apa ngerti pojok plerete lelakon? Tong-tong Sebil Gedhuel ben duweni niat kang luhur ya kuwi bakal ngelingke para Kurawa anggone duweni sifat angkara murka. Lah kok kowe malah ngewangi bendaramu Ndara Janaka anggone kepengin pidak jempol gedhe kantuk karo para Kurawa. Kowe anggere arep mateni aku, kowe kuwalat karo Gusti kang karo jangan. Ayo Jemparing gelem balik apa ora? Apa Janaka? Jemparing kula lepasaken Prabu Tongtong Sebil Gedhuel B. Jemparing kula panah kula malah dijak omong-omongan. Jemparing kula malah dijak jagongan. Jemparing malih tinggal ngenani dodo kula Koko Prabu kula nyuwun pengayoman. Aku yo ora iso nulungi karo kowe, ratu kae mau wis ndak teter sing dadi kawaskitane. Ning ngerti sejatine Prabu Kresna ketitik batang asal negarane Prabu Kresna ya kuwi mapan ana negara Ndarawati. Sajake kae lagi cinaket ing Dewa Winong ing Bathara. Prabu Kresna karo Janaka durung jodone iso ngalahke Prabu Tongtong Sebil Gedhuel B. Ngenteni dutaning adil. Linuwih kang maradin mering kautaman ana bocah bagus pengawak guwaya tejo ngringin sungsang sapa jenengmu ki sanak satriya kliyang ngabur kanginan nami kula pun Bambang Purantadewa menapa leres paduka Ratu Ndarawati ingkang ajejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Prabu Kresna iki ya aku iki. Kowe duwe perlu apa merepeki unggihaning Prabu Kresna? Duh Sang Ratu, Tri Ari Kawuri kula nyupen nombok menawi kula kinen puruhita utawi meguru dumateng ratu ingkang dados sasananipun Bathara Wisnu. Kamangka lumahing jagat kurping langit boten wonten kalih ing jaman menika ratu nyang kecondokan Bathara Wisnu namung jengandika Sang Ratu. Mila mbok menawi wonten karenaning penggalih kula nderek ngempek eong suwita puruhita wonten ngarsa paduka Ratu Titis Wisnu Prabu Sri Bathara Kresna ana tetembungan jer Basuki mawa beya kelakone Panjaka kudu mawa pangorbanan menapa beyanipun ingkang kedah kula tebus duh Sang Ratu. Ratu anyaran Prabu Tongtong Sebil Gedhuel B. Ratu Loji Tengara anggere iso bedah Loji Tengara mateni Prabu Tongtong Sebil Gedhuel B. Gedhe sing dadi ganjaranmu tak tampa suwitamu mapan ana negara Ndarawati. Lho nggih. Kula nyuwun pangestu duga-duga ginawa ngati-ati aja nganti keri lewat tepining lepen kang bening banyune. Muga-muga gegayan manggonmu bakal nyirnake ngalahke Ratu Loji Tengara bisa kasembadan ki sana.
ana bocah bagus merepeki Prabu Tongtong Sedbil Gedwel Be jenengmu sapa? Bambang Purantadewa sing dadi jenengku kuwi Prabu Tongtong Sedbil Gedwel Be. Pancen bener. Sumedya lakumu kok ndadak kerapta ana negaraku lho Jitengara kene. Amuk Suramrata Jayamrata gerbuten aku. Gantaning penggalihku ora ana liya kejaba mung kepengin bedah negara Jitengara mateni ratu Angkara Murka sing disarirani dening Prabu Tongtong Sedbil Gedwel Be. Lho. Aku dosa apa? Aku luput apa kok arep bedah negara Jitengara? Aku bakal neter ketrimaning urip. Lho, lah sumekian bocah iki ayo ngejak pirang ladeni ya. Ayo Baskara Titi mangsa kala kasesering jurit Prabu Tongtong Sedbil Gedwel Be lumawan tanding Bambang Purantadewa badar sating wujud Petruk kantong bolong. Sing memba wujud dadi Prabu Tongtong Sedbil Gedwel Be. Iya, Pak. Tak kandhani ya. Aku ngongkon anak-anakku biyen supaya ngelingke negara Jitengara, ratune Angkara Murka. Tugasmu biyen kuwi takon budal ning Jitengara ki nggur ngelingke Prabu Jayasantika sing tumindake Angkara Murka. Lah kok kenang apa kriwikan dadi grojokan? Kok Kurawa negarane barang mbok serang? Hah? Nek wis Prabu Jayasantika ki eling mertobat ki ya wis rampung, napa ndak nyerang negara Ngastina barang. Kuwi dudu tugasmu, kuwi dudu kewajibanmu. Kurawa ki mbok ngantek cekek glegek ora bakal eling, ora bakal mertobat mergo wis dadi jangkaning jagat. Patine Kurawa ki ning perang agung Baratayuda Jaya Binangun. Ora usah duwe kegayuhan pengen ngapikne Kurawa, ora usah. Tugasmu iki Gur ngelingne Jayasantika. Ngapa dadak nyerang negara Ngastina barang? Nek ora nyerang ya ora iso sewengi no, Pak. Wis. Kowe iki benjut kabeh awakmu. Ulah diajar. Sapa sing wani ngajar kuwi? Bambang Purantadewa. Satriya bagus, satriya lagi wingi sore kok duwe kesekten kang linuwe. Mundur tak terawange bocah. Duwe satriya Bambang Purantadewa sekti men iso ngalahne anakku Petruk. Bumi goncang ganting langit lam-lam kono iki sange sama wedang terus akrokane. Sopo Pak, sopo? Tak bisiki ya. Bambang Purantadewa ki sejatine sapa? Iki dudu wong liya. Dudu wong liya. Dudu wong tak bisiki ya gitu. Sopo Pak? Aku durung bisiki ya. Mas
Mosok wong kuwi tanding ngono jajal. Ayo Petruk kantong bolong ngadep ana Bambang Prantadewa. Kowe nek ora salin tak ingkel-ingkel lho. Kowe janji ora gelem salin. Wah, tak ingkel-ingkel tenan. Layak sore mau mripatku kaya dipulut. Slamete Petruk melek, jajal lek Petruk turu. Apa ora murak marik kahanane. Slamete Petruk nganti aine melek, nek Petruk turu. Gelem salin ora? Ora bakal mentolo aku mateni karo bojoku dhewe. Purantawati atau Bu Petruk. Iya Pak, aku tak rewangi salin wujud dadi bambangan aku mung goleki ilangmu. Wis sewulan luwe aku mbok tinggali tanggapan. Kamangka wong wedok ki selain nafkah lahir yo nafkah batin yo perlu. Aku ora mung butuh mbok kayani tok ning wong wedok nek ora disenggol seminggu yo rasane ning awak gatel kabeh. Maaf ya Bune ya. Izu. Berarti kaya ngene iki samu barange wis cetha. Samu barange wis ngeglo. Wis antuk. Titik temu titik suluh sulak pepadang ayo gek bali yo. Tak butuh ya apa sih dari pengenmu Bu? Horo, Anoman. Aja padha Bandayuda pedhot kang anglimputi bumi Nuswantara wis sumilah Petruk wis timbul jeti nemune jebul Prabu Tongtong Sedbil Gedul Bewi maliyane Petruk mangkono. Iya Kyai Wrekudara. Yo maafan sih. Wis aja do geger, kabeh padha sedulur tunggal Bayu, padha-padha putra siswane Bathara Bayu. Yen padha geger sing seneng iki sing gedhing. Iya. Wis ana tamu rantak-rantak tamune para Kurawa. Among tamune Wrekudara. Tidak urung tinemune jebul Prabu Tongtong sing dadi Petruk. Jeleput iki wis jelas Petruk dikongkon para kura, para Pandhawa nggone bakal ngogreh kawibawan Ngastina Kurawa. Barisan witing klapa tawisna cicil Bratayuda cah. Wrekudara Kakang Kartomarmopo Rangsang Baluarti tanpa nono.
Anoman ketek trek keplek deh mate tibane titir hilang nyamuk hampanono. Jaya Sendika kula wonten dawuh ki Lurah Petruk Kamukten Negara Loji Tengara tak balekne sak wutuhe marang Prabu Jaya Sendika. Wis aku wis cukup anggonku dadi ratu kawibawan Kamukten Loji Tengara tak pasrahke balik ana ing Prabu Jaya Sendika. Tatanan kawulamu ya aja mbok baleni anggonmu duweni sifat angkara murka. Nggih, mboten kula baleni anggen kula daksya dhumateng para kawula. Tatanen kawula dasih aja nganti nete-nete uripe dadi ratu sing adil lan para marta karben para kawulamu bisa nemu kerta tata-tata harja. Nggih, matur nuwun Ki Petruk, matur nuwun.